Kitab Pangandaring Toret bab gangsal welas ayat ingkang setunggal ngantos kalih dasa. Saben pendak pitung taun kowe nganakno palunasan utang. Mungguh carane palunasan iku manggene. Saben wong kang motangake iku nglilakno apa kang diutangake marang pepadane. Aja nganti nagih marang pepadane utawa sedulure marga wis ana undang-undang bab pelunasan kang kaparingake dening Pangeran Yehuwah. Tumrap wong bangsa liya iku kena kok tagih. Nanging kang kok utangake marang sedulurmu iku lilakno. Dadi ing antaramu aja nganti ana wong miskin, marga Sang Yehuwah mesti bakal ngluberake berkahe marang kowe ana ing tanah kang diparingake dening Pangeran Yehuwah Gusti Allahmu marang kowe dadi tanah pusakamu. Anggere kowe padha nggatekake dawuhe Pangeran Yehuwah Gusti Allahmu kelawan teman-teman lan lakoni kelawan teman-teman saking angger-angger kang dak luntakake marang kowe ing dina iki. Sakmongso Pangeran Yehuwah Gusti Allahmu wis berkahi kowe kaya kang wis dadi dawuhe marang kowe, temah kowe bakal motangake marang bangsa akeh. Nanging kowe dhewe ora bakal golek utangan sarta bakal nguasani bangsa akeh. Nanging kowe dhewe ora bakal dikuasani. Saumpama ing antaramu ana wong miskin panunggalane sedulurmu ana ing salah sawijining panggonanmu, ana ing tanah kang diparingake dening Pangeran Yehuwah Gusti Allahmu marang kowe. Ing kono kowe aja nganti ora mailu utawa mung sedhakep tangan wae ana ing ngarepe sedulurmu kang miskin mau. Nanging tanganmu malah egarno kang ombo lan utangono kelawan blobo cukup kanggo kabutuhane. Dingati ati supaya ing atimu aja nganti ana pikiran kang ala mangkene. Iki wis dungkap taun kapitu, taun mangsane pelunasan utang. Lan kowe banjur mangkel marang sedulurmu kang miskin iku lan ora menehi apa-apa. Nuli sedulurmu mau sesambat marang Sang Yehuwah mungguh ing ngatasé kowe temah prakara iku ndadekake dosamu. Pomo kowe menehono kelawan blobo lan sakmangsa menehi atimu aja mendekel. Awit margo saka prakara iku Pangeran Yehuwah Gusti Allahmu bakal berkahi kowe ing sabarang pagaweanmu lan ing sakai pambudi dayamu. Awit ini mungguh wong miskin iku selawase bakal tansah ono wae ing negara kuno. Mulane kowe ndak perintahi mangkini. Tanganmu egarno kang ombo marang sedulurmu kang kacingrangan lan kang miskin ono ing negaramu. Saumpama ana sedulurmu wong Ibrani lanang utawa wadon kang ngedol awake marang kowe, iku anggone ngenger marang kowe nganti 6 taun lawase, nanging ing taun kaping pitune lilanono mardika. Dene sakmangsa kok lilani mardika, aja kok lungaake kelawan legeh wae. Sangonono kanthi lomo saka pepantaning wedhusmu lan saka panutonmu sarta saka pamipitanmu anggur. Cunduk karo berkahing Pangeran Yehuwah Gusti Allahmu marang kowe. Kowe padha elinga yen ing biyen kowe iya padha dadi batur ana ing tanah Mesir. Banjur kowe ditebus dening Pangeran Yehuwah Gusti Allahmu. Mulane kowe ndak perintahi mangkono ing dina iki. Nanging saumpama baturmu mau duwe atur marang kowe, kula mboten badhe medal nilar panjenengan. Marga wis tresna marang kowe lan brayatmu sarta wis kepenak ana ing panggonanmu, nuli kowe njupuka uncek kacoblosna ing godhonging kupingi tumempel ing lawang.
temah dadi baturmu selawase. Dene baturmu wadon iya kagawya kaya mangkono uga. Anggonmu martikake baturmu aja kelawan aweling atimu. Awit dene anggone wis ngenger marang kowe 6 taun lawase iku oleh-olehane tikel lorone buruh dinan. Dene Pangeran Yehuwah Gusti Allahmu bakal berkahi sabarang kang kok lakoni. Sadingah pambarep lanang kang lair ana ing antarane sapimu lan wedhusmu iku kasengkro kagem Pangeran Yehuwah Gusti Allahmu. Pambarepe sapimu aja kok enggo magawi lan pambarepe wedhusmu aja kok batili. Dagingi iku panganan ana ing arsani Pangeran Yehuwah Gusti Allahmu saben taun. Ya kowe dalah brayatmu ana ing panggonan kang bakal dipilih dening Pangeran Yehuwah. Nanging menawa ana cacate pincang utawa picak utawa sadingah cacat kang ala, iku aja nganti kok saosake marang Pangeran Yehuwah Gusti Allahmu. Iku kena kok pangan dagingi ana ing panggonanmu. Wong najis karo kang ora najis padha wae dipadha kaya yen mangan daging kidang utawa daging menjangan. Mung getihe aja kok pangan iku esokno ing bumi kaya banyu.